Maneh margawe terus. Assalamualaikum, kembali lagi di mini vlog Mamai Abil, kegiatan mergawe setiap hari. Mergawene tempatnya berbeda koyok biasane, soale bose lagi libur nang iki aku melu nanggone ngarep omahku. Ngarep omahku iku beda bos karo aku. Daripada nganggur gak lapo-lapo melu mergawe nang kene dhisik. Iki aku mergawe bungkusi makaroni. Iki sing jenenge asli makaroni iki gede koyo ngene iki. Lek biasa sing tak bungkusi iku rodok cilik iku magor, sing cuwilik maneh iku sepat. Nah sing asli makaroni yo iki. Bungkusine iki karo ditimbang yo bes, beda karo biasa sing tak bungkusi kan tanpa ditimbang. Lek iki ditimbang, soale opo iki dijual satu pise iku 10.000. Kemasan besar dadi harus ditimbang, ora kena diawur koyo sing tak wadahi biasae 1000-an ngono ku ora iso. Lek 1000-an kan kena dikira-kira, sedangkan lek ngene iki ora kena dikira-kira soale isine akeh. Dan iki pun enggak diobong nganggo elemen, iki dipres nganggo alat koyo ngene iki prese. Mergo mergawene nang omah dikei pres-presan sing manual koyo ngene, tapi lek mergawe nanggone gudang pres-presane gak ngene iki, beda maneh. Ndang pres-presane penak endi mbak kalau sing nang gudang? Asline padha wae mas, yo sing ngene iki yo gampang lah gek ditemplekno koyo ngene iki wis kelet dhewe plastike. Cuma bedane kan iki pakai manual, lah sing nang gudang kan karek nglebokno terus mlaku dhewe njulet dhewe. Tapi lek kanggo wong sing belajaran ora koyo ngene iki gampang. Lek wong pembelajaran nganggo pres-presan sing koyo nang gudang iku kangelan. Lek pertama-tama ya mesti rada ewo, tapi lek wis kulino iku ya gampang. Iki mau wis dipresi kuwabe, sing terakhir iki dikei cap nanggone ngarepe iki cape dikeletno bes, ora diteleh nanggone jerone. Cape iku koyok stiker ngono ku lho bes, sing dikrindak terus ditemplekno nanggone prodake iku mau. Iki engko kuwabe dikei cap, lek wis kabeh dikei cap lanjut engko dibali nang bal-balan sing gowedi. Dikarenakan aku gak iso ngebali soale gedhi, dadi iki engko ana sing ngebali dhewe maneh.